para Pandhawa lan Kurawa mung kanggo sarana memungsuhan lan peperangan tegesipun kawruh kula menika kebak memala kula ingkang anjalari ingkang ambibiti dumados ing perang kadang menika kula ingkang badhe nampi bebenduning pangeran nger pramila nuwun sewu monggo kula aturi ngendhaken Hong tete iwang kala ludra ya manik raja dewaku Togok Tejo Mantri Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Niwata Kawaca lawan kowe mbilung diprayogakne anggonmu lungguh nggih matur nuwun nyuwun pangapunten jedindil kebes kula niki punan niki mboten napa-napa pancen pirang-pirang sasi sing dinteni ya iki jane yen kula ken usaha nyingkirke nggih saged let kula singkirke eman-eman niki pun dinteni niki ora apa-apa aku Siniwaka pinuju udane teka mboten napa-napa malah minangka pralampita utawa tandha saking jaman utawi gaibing alam nika kok iso ngono sebabe apa udan sing tumurun ya Kang Toga kuwi lak dumadi saka banyu kuwi simbole penguripan iki mujudake berkah saka Gusti ingkang nyipta jagat barengi ya kuwi tasakuran sing digelar ana ing kantor DPRD Kota Kediri kene tegese apa kang dadi panggayuhe apa kang dadi hajate keluarga besar ing kene dikabulake diberkahi ndayani mulyane kabeh para kawuling Kota Kediri kene oh ngono ngono kuwi yen percaya yen ra percaya ya monggo wong butuhe wong ki dhewe-dhewe duwe kapitayan dhewe-dhewe duwe keyakinan sing beda. Lan kowe Patih Mamangdana. Kala nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjenge. Apa to darunane kowe kabeh adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Yaktine ana bab wigati ingkang bakal ndak babar sanadyan Prabu Niwata Kawaca dadi ratu mblegedu kecah bondo kemul kamukten Nyakrawati mbau dendho oning negara mani mantaka kene nanging uripku isih gutang uripku isih ganjil uripku isih cingkrang merga saben-saben ingsun Siniwaka ora ana garwa prameswari ingkang anjajari sarta lampun tapun panjenengan ingsun kundur ngedhaton ora ana garwa ingkang leladi marang aku lelajeng ingkang dipun kersakaken menawi badhe palakrama kaliyan putri saking pundi sinuwun aku wis edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong nadyantan ning donya iki akeh wong wadon sing ayu rupane nanging sing pinter njiret kelawan batinku negem karo jantungku ora ana liya widodari saka kahyuwangan kaendran atmajaning pukulun Bathara Indra ingkang awewangi Bathari Supraba kuwi sing njrimpung batinku kok. Lah, nuwun sewu. Mboten kok nama kula menika ngendon-ngendoni menapa ing dados panggayuh paduka Sinuwun Prabu Niwata Kawaca menika babar pisan mboten. Ning wewangsane para pinter, nggih. Wewangsane para pinter wonten tetembungan jodho tali wangsa. Jodho menika tegesipun pepacanganipun priya kaliyan wanita, tali niku tegesipun pangiket utawi paugeran. Wangsa tegesipun golongan, mongko wis ana pilahe dhewe-dhewe. Yen Hapsara kelawan Hapsari, Widodara kelawan Widodari, yen satriya karo putri, yen Bambang karo Endang, yen Raseksa karo Raseksi, pakeme ngoten niku mboten isa diterjang, mboten isa diterak.
Tegesipun menawi paduka edan kepayang gandrung kalian mantasaning Hapsari Batari Supraba niki mangke sampeyan badhe glandang carang saka pucuk tan wurunga kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Nadyan kaya ngapa lan kepiye pinalangono mlumpat rinanti medhot kok. Sing jenenge rasa tresna kuwi kudu tak tohi nganti sak patiku kuwi jenenge uruping jiwa luhur. Kejaba aku kepengin ngrabi Batari Supraba. Taun ngarep kuwi bakal ana pilihan dewa ingkang lenggah ana ing kursi utawa dampar kadiwan. Sebab apa kok para buta, para denawa ora nate antuk kawigaten, ora nate antuk katresnan saka para dewa ing Suralaya merga ora ana wakile para dewa ingkang lungguh ana ing kursi kadewan kono. Mula kejaba aku ngrabi kelawan Supraba. Aku kepengin dadi dewa menentuk kursi raketang siji. Wah, nekat. Sampeyan arep dadi anggota dewa. Ya pancen mengkono mbilung. Cocok yen ngoten kerja sama kalih kula. Kerja sama piye? Sampeyan sing nyalon kula tak dadi tim sukses sampeyan. Tim sukses ki apa? Tim sukses niku calone mbah dadi mbah ora sing penting time niku sugih dhisik batine akeh. Niku sing jenenge tim sukses. Yen pancen sampeyan arep makili para buta, mangke golongan utawi partene sing ndamel kula. Partene arep apa? Ya kuwi PBI. PBI ki apa? Partai Buta Indonesia. Dapurmu kaya luwak ora bejaji babar pisan. Mangga kula dukung, kula mangke badhe nyengkuyung cocok sanget menika. Mula Kang mangkono. Ripalungguhan iki wis kenceng, tekadku wis gembleng, niatku ora kena dipalangi karo apa wae lan sapa wae. Mamandana kawula nuwun wonten timbalan ing ngadawa Kanjeng. Aku mau nganti kowe. Ayo Budha munggah kayangan. Yen dewa ora ngulungake Supraba lan menehi kursi siji kanggo aku. Aja wedi kangelan kayuwangan digawe sungsang bawana balik.
Iwang Suksma dilinuwih muga paring pepayung mring kayuwananing sun satemah mbabar pepadanganing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Talkondo sarawuh paduka wonten ing Stinggil Binatarata negari Ngastina kula ingkang wayah Duryudana ngaturaken pambagi panakrami saha sembah pangabekti kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Hyang Talkondo. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ya kulup darman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang puniyang dasari hanggonku prapta wilujeng niskala niring sambikala bali ning ngatur pangestu kumara gage tampanana muga-muga andayani kasantosan lair batin anggenmu ngemudeni Purayagung negara Ngastina kulup Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat lan sedaya panjurung pangestu paduka Kanjeng Hyang mugi saged hanumusi monggo dipun prayogakaken anggenipun pinarak lenggah. Ya Duryudana pangrasa ora kurang prayoga anggon Kumara Seba. Kanjeng Hyang Talkondo bingahing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran Samudra Madu. Diniri palungguhan samangke paduka kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing negari Ngastina mboten langkung kula ngaturaken panuwun. Saksampunipun paduka kepareng satata pinarak lenggah kalilan ingkang wayah Duryudana badhe matur menapa ta darunanipun sru anggen kula nyuwun rawuh paduka wonten ing Ngastina. Yektosipun waleh-waleh menapa Kanjeng Hyang ingkang gumana musik njrimpet-njrimpung nyandung gubel tumraping manah kula mboten wonten sanes kejawi namung satru mungguing sang cangklaan mungsuh bebuyutan nadyanto taksih sedulur ning candrane kaya lenga karo banyu mboten nate manunggal mboten nate rukun hanenggih kadang kula para Pandhawa sampun cetha pratila bilih 11 taun ingkang sampun kepengker menika kula kanthi ngawontenaken sesukan dadu wonten negari Ngastina ingkang surasipun perjanjen sapa ingkang kalah sesukan dadu kudu nglakoni paukuman 12 taun dadi wong buangan mapan ana ing alas ewadene setahun kudu namur laku ana sajroning Kutagara. Mongko sampun cetha pratila bilih para Pandhawa nalika sesukan dadu kaliyan kula menika kawon. Lan nyatanipun sakmangke para Pandhawa sampun nglampahi paukuman dadi wong alasan wonten madyaning wana Kamiyuka menika sampun dungkap dinten ingkang utawi taun ingkang kaping 11 tegesipun anggenipun dados wong alasan mung kari setahun. Mongko gambaranipun Duryudana gandeng Kamiyuka menika alas gung liwang-liwung gawat kliwat wingit kepati jalma mara jalma mati nanging parandene sebabipun menapa ngantos ripalungguhan samangke para Pandhawa mboten mati mongko sampun 11 taun kok mboten mudar kula saged gambaraken kula saged angraos kula saged anggerba pancen pangeran menika mboten adil pangeran menika mbancindhe mbanciladan yen para Pandhawa ditresnani yen Kurawa babar pisan ora entuk kawigaten hanane Pandhawa 11 taun ning alas mboten mati merga pancen ditresnani karo sing gawe urip pangeran mboten adil. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana ombre nggih satri
Mengko dhisik ya nggih Jaka Pitana mengko dhisik. Yen saka petungku lan panemune Bisma, pangeran kuwi tetep maha adil. Pangeran kuwi tetep maha adil, maha tresna ingkang ora pilih kasih, malah sok-sok sing ora bisa adil iki malah menungsa kabeh iki. Nadyan kaya ngapa lan kepiye pangeran tetep maha adil, maha wicaksana, maha tresna sing ora mbedak-bedake karo menungsa. Waton menungsa gelem budidaya, waton menungsa gelem ndedonga, tan wurunga bakal dikabulake karo Gusti. Tegese Gusti iki maha adil, sing sok-sok ora adil iki malah menungsane iki. Maragage saiki dinalar, maragage saiki digagas. Poing kasukan dadu nalika semana Pandhawa saiki urip dadi wong alasan Papariman Wulandara, nanging sebabe apa kok ora mati? Pitakonmu lak ngono. Sebabe apa kok Pandhawa ora mati? Merga pancen Pandhawa ki wiwit jabang bayi abang bisa mbrangkang dadi satriya crapang kuwi tetep kulina rekoso. Kejaba saka kuwi merga saka tuajuhe panembah lan jujuring pakarti, Pandhawa kuwi klebu titah sing ditresnani karo sing maha kuwasa. Dene carane pangeran tresnani marang makluke utawa tresnani karo Pandhawa kuwi ora kok malah diuja kang dadi kekarepane, diumbar kang dadi pepinginane, nanging tansah didadar uripe. Pandhawa nglakoni dadi wong alasan kuwi mujudake pendadaran saka Gusti kanggo ngrabuk kandele iman lan luhure jiwa. Satemah Pandhawa malah saya santosa lahir batine. Titenana Duryudana, titenana. Titenana yen Pandhawa tansah kok gawe rekoso lan kok sikara ora bakal mati ning Pandhawa malah saya sekti. Titenana guneme Bisma iki. Mula kang mangkono kulup wis marambah makaping-kaping anggonku tutur marang Paduka Putu Duryudana, prayoga ripalungguhan iki damar mancung cupeten tekan semene anggonmu jahil marang patine para Pandhawa. Mung perkara kelungguhan lan jabatan sing ora sepira ajine lan bejajine, parandene kowe tega mentara karo dulurmu sing tanpa dosa lan tanpa luput. Elinga Duryudana, elinga. Ning donya iki menungsa mung nandur. Ning donya iki menungsa yektine mung nandur, sing bakale tanduran mau ndok unduh besok lamun to sliramu sowan ana ngarsane pangeran. Apa meneh jeneng sira kuwi ratu, kowe iki Narendra, dudu wong saudon saurupan, sing tegese Narendra utawa ratu ki mikul jejiban sing abot tumrap kamulyan lan katentremane wong sak negara. Yen atimu mung tansah serakah dakah-dakah golek menang kanthi ngalalake 1000 dalan, banjur besok kapan anggenmu mikir karo panandange wong cilik Duryudana? Lenglenging driya mangu mangun kung kanduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyahutama mangkono Sri Narendra mudha wus nyolon hangrarapa blebuduk manyar-manyar mrit gantil buntut iki swanting-anting ana mata yen dicuplak dadi mala. Kawula nuwun sewu nggih anak Prabu Jaka Pitana, nadyan mboten jinawil mboten nampi dawuh kepeksa kula medhar atur. Karena namung badhe nyengkuyung sarta tutwuri garis ngandhapi menapa ing dados dawuh pangandikanipun ingkang Eyang Takandha.
Sedaya tuturipun menika leres lan becik. Saya menawi para Pandhawa lan Kurawa mboten saged rukun, mung rebut dek, rebut panguwasa, rebut bener. Tartamtu badhe pecah perang Baratayuda. Yen Baratayuda menika dadi tan wurunga ingkang badhe nandhang dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa, mboten wonten sanes kejawi namung kula pun Durna. Awit menapa? Jagat nekseni umat ngakeni bilih Pandhawa lan Kurawa bisa digdaya prawira ing yuda menika sami meguru dumateng Durna. Yen kawruh lan ilmu ingkang kula paringaken dumateng para Pandhawa lan Kurawa mung kanggo sarana memungsuhan lan peperangan, tegesipun kawruh kula menika kebak memala. Kula ingkang anjalari ingkang ambibiti dumados ing perang kadang menika. Kula ingkang badhe nampi bebenduning pangeran, Nger. Pramila nuwun sewu, monggo kula aturi ngendhaken dawuh pangandikanipun ingkang Hyang Takandha. Mboten perlu mikir dumateng para Pandhawa, mboten sanggagas para Pandhawa arep urip ya monggo, arep modar mbok ben. Ning prayogi monggo dipun pikir kemawon panandhange para kawula dasih. Panandhange wong cilik. Yen sampeyan kepengin mikir karo wong cilik, mulyake karo wong cilik, gawe senenge wong cilik, ampun nyonto sinten-sinten mang nyonto dumateng para Pandhawa menika sanget anggenipun tresna kalian wong cilik. Kula wurahane pramuka Pandhawa tansah ditresnani karo wong cilik merga pinter gawe mareme wong cilik, senenge wong cilik. Menawi para Pandhawa tumandalan makarti mesti gelem kerembyah lan jumangkah mudhun dumateng Karang Padesan. Apa butuhe para kawula mesti dicukupi. Yen pengen digawekne aspal mesti digaweke. Pengen dibangunke papan panembah ibadah mesti yo digawekake karo para Pandhawa. Tegese para Pandhawa menika wakile rakyat ingkang bener-bener saged amanah. Angger-angger dina tinemtu mesti dipun tanggap patut minangka tempat tuladha. Pendak taun mung tasah gelar budaya kados mekaten. Menika sae mang conto Pandhawa ampun nyonto sinten-sinten, Nger. Punjing langit kelap-kelap katon lergin sanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik. Nuwun sewu nggih anak Prabu Jaka Pitana. Nyuwun pangapunten paduka menika Narendra wong nomer 1 sak negara Ngastina. Tegesipun banger bacin abang ijo goreh rongeh tumrape wong sak negara menika wonten asta paduka awit paduka ingkang wenang murba lan masesa. Sak menika kersa kados pundi? Kersa paduka kados pundi kula namung badhe tutwuri. Sampun nganti manut karo kana-kana Ratu Men Wibawa kudu ngadeg jejeg ngugemi karo kapitayane Dewi. Pramila menika menawi saking pamanggih kula yen pancen paduka ngersakaken pejahipun para Pandhawa monggo klaturi perintah dumateng Sata Kurawa. Kurawa mang perintah mlebu wonten ing wana Kamiyaka merjaya dumateng para Pandhawa. Kula pitados gandeng Pandhawa niku uripe rekoso ora nate mangan enak lan ngombe seger. Mesti awake reto gagang kurwaking tanpa duwe kekuatan. Mila gampil anggenipun mejahi dumateng para Pandhawa nggih. Lir Hyang Candra
katawangan sumo ing tias katuridan limut kabya kaning roje premreming driya nawo kekuwunging iwang wi sesa kawula nuwun sewu Hamid pasang Kalimantabi tinebena ing tulak manu dumawa ing tawang tuwan sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara ya Sang Prabu ndak tampa gawe lega legawaning driya ora kok jeneng kami tambuh nanging dasare durung meruh paduka kuwi Narendra saka ngendi lan sapa jejulukmu Sang Prabu inggih dipun tepangaken Kanjeng hala tanpa rupa kula menika ratu wingking saking negari Guwa Barong dene paduka andangu dumateng jasad kula nami kula pun Naga Gumbang Prabu Naga Gumbang inggih kasinggihan sinuwun banjur ana wigati apa kowe teka ning negara Ngastina Prabu Naga Gumbang nuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kejawi nderek tepang sarta gladi wanuh srawung kalian paduka sinuwun Duryudana ingkang tetela Narendra Agung Binetara hangka kalih kula namung badhe nyuwun palilah nyuwun idin lan panengkuyung saking paduka sinuwun Prabu Ngastina hatur uninga bilih tiyang sepuh kula menika rumiyin Narendra ing negari Guwa Barong ingkang ajejuluk Prabu Nagapaya manut dongeng ing sampun kula tampi bapak kula Prabu Nagapaya rumiyin menika seda wonten ing kahiwangan awit saking dayanipun jagoning para dewa ingkang naminipun Pandhu Dewanata lan manut sara silah Pandhu menika ripalungguhan samangke sampun murut ing kasedan jati anggadhahi anak ingkang naminipun Pandhawa Puntadewa Werkudara Janaka lan kembar Nakula Sadewa dadi anak sing apik dados anak ingkang mursid kedah bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa gandeng kula dados ratu kebak kamulyan kados mekaten karana sih katresnanipun Rama Prabu Nagapaya mila ripalungguhan samangke kula gentos badhe mulyakaken bapak kula kanthi srana nyites mejahi nyirnakake tedhak turune Pandhu nenggih para Pandhawa mongko dongeng pawarta ing sampun semebar bilih para Pandhawa lan Kurawa menika mungsuh bebuyutan sowan kula mriki namung badhe nyuwun palilah dumateng paduka mbok menawi wonten kepareng paduka kula ing badhe budidaya mejahi para Pandhawa ing mapan wonten ing wana Kamyuka Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana
Samirana lan Warayang Pancabayu ing jagat Dewa Bathara jagat Mangestunggara Prabu Naga Gombang kawula nuwun wonten timbalan dawuh Kanjeng kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu yen pancen wis gembleng kenceng tekadmu bakal mateni Pandhawa mesti bakal ndak sengguyung malah kuwi yen kowe bisa nyirnake Pandhawa kowe bakal ndak wene bebungah wis kondang kaluka Ngastina kene iki papane lenga bumi ingkang ditewu ora ana enteke yen kowe bisa ngrentengi ndase Pandhawa negaramu bakal makmur tak lilani ya kuwi kowe ngedhuk utawa wujude hantuk katresnanku lenga bumi yen perlu gunung mas kabeh keruwen men Pandhawa mudhar kowe mulya dadal Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngendi nggone ing bong ilahing awik namastu namasidang Kurupati anggonku ngestokake dawuh musuhan ana ing Pendhapa Agung negara Ngastina mau kaya tak jangkah-jangkau sepisan dadi supaya enggal bisa nuturi kelawan sira Duryudana ning entek-entekane bareng ketekan buta sing jenenge Naga Gombang saka negara Nggawa Barong kowe wis minger kiblatmu kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik yen pancen kowe ora nggugu ora manut karo Bisma ora dadi apa ning pisan iki aku tak ngelekke karo kowe ning donya iki ana hukum sing cacahe 4 rungokno kupingmu Duryudana ning donya iki ana hukum sing cacahe 4 ya kuwi hukum kodrat hukum adat hukum negara lan hukum karma utawa hukum dharma hukum kodrat kuwi bisa diwiradati upamane pancine ketiga banter jam 12 awan wong metu saka omah mesti kepanasen ning kuwi bisa disranani bisa diwiradati waton gelem nganggo payung utawa nganggo caping metu saka omah ora bakal kepanasen nadyanto udane deres kudune wong yen ning dalan mesti kudanan nek watone gelem nganggo caping utawa gelem ngiyup ana sak ngisore wit ingkang godhonge ngrembuyung wong kuwi mau ora bakal kudanan kuwi hukum kodrat angka 2 ya kuwi hukum adat kuwi uga bisa disranani bisa diwiradati contoh ana salah sawijining desa ing kutha Tahu kene saben-saben nganakake syukuran desa mesti nganakake sesaji ingkang awujud ingkung kebo ning gandeng para tani padha paceklik larang sandang kelawan pangan yen tuku kebo larang regane mula kebo mau bisa disaleni bisa diganteni ora kudu kebo tenan ning tuntut gedang disikili 4 saka pring diwenehi sungu saka pring kuwi wis muni kebo danyange ya wis ora protes kuwi hukum adat angka 3 hukum negara saya hukum negara Ngastina kuwi saya gampang disiasati nadyanto sejatine duwe luput merga wani ngrogoti banda negara nyolong bandane para kawula ning gandeng duwe jabatan tur dasare pinter micara menungsa kuwi mau ora bakal bisa kejamah hukum merga hukum negara Ngastina kuwi hukum lading yen munggah kethul yen mudhun kuwi landhep sing ana dhuwur nadyanto kebak dosa duwe keluputan ning gandeng lading yen munggah ki kethul ora bakal bisa kebeler dening hukum
kosok baline lading yen mudhun kae landhep tegese hukum ngestina monggo ngukum karo wong cilik wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklek dimari ublik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik kuwi wong cilik ning nyatane palungguhan iki anggenku tutur karo kowe nganti kaya umur lambeku muncrat kabeh sing dadi iduku ora ana sing kok gugu merga jiwamu wis kepanjengan iblis laknat kowe. Nuwun sewu dados Narendra niku kasarane kudu bisa mata picek kuping budheg. Yen kabeh enek wong mejang, enek wong tutur, enek wong mulang kok njur dirungokke. Niki mangke sampeyan suwi-suwi iso setruk mangke. Saestu. Dados dawuh pangandikanipun ingkang Eyang Takanda dipun tampi kuping kiwa ditokke kuping tengen. Men ora asam lambung ngoten nggih. Ning nuwun sewu lho nuwun sewu menawi dipun gagas dipun penggalih ing dawuhipun Eyang dumateng para Kurawa supaya ngambah dalan rahayu lan bebener ning nyatanipun sampun kinudrat dening jagat lamun ta Pandhawa Kurawa niku tetep mungsuh nganti kapan wae perkara mungsuh utawa ora gumantung menungsane kok di apa kowe ora ngerti lamun ta Pandhawa lan Kurawa ki sejatine isih kulit daging tunggal darah padha-padha trah wiyasa putune Sang Resi Wyasa parandene nganti geger kaya ngene tan wulunga sing bakal isin ki wong tuwa ora perkara isin lan kepiye ning iki mujudake njaga marang kawibawan men tetep kinurmat ya kinurmat ya kena njaga kawibawan ya kena ning aja nganti ngalalake sewu dalan sing kaya ngono kuwi ratu ki duwe panguwasa apa wae bisa ditindakake ning panguwasane aja kinarya gada semenang-menang karo wong cilik semenang-menang karo kahanan kaya ngono kuwi nadyan kaya ngoplan kepiye kudu ngerti kautaman lan bebener mergo menungsa ki nantian mujude agama sing kangge agama sing percaya monggo ning kanggone Sengkuni tetep ranggugu mergo pancen Sengkuni iki sing ora arek sing racun kahanan Kurawa dadi bubrah kaya ngene mergo pancapane Sengkuni sing bubraki sampean iki gurune Kurawa ning ora iso minterake para Kurawa sampean sing kleru malah geger dhewe ora ngisin-ngisini sarang-arang tanggapan geger modar udan-udan kaya ngene malah ngejak geger kowe ora. Sengkuni niku lho senengane geger niku rasakno kowe dipate. Ah sampean barang niku bawa. Lah nggih kula barang niki nggih. Kula niku sir kondang teko gendang toto-toto sir kula niku ora. Nek mboten ngoten nggih mboten gayeng mosok gur alus-alus terus seken biyen ora. Nek apik terus kaya dudu menungso niku mangke malian. Ya ampun sampeyan tekan tinti ora. Niki papan pasamuan. Saben-saben sampeyan niku rembugan teng mriki niku dipun tropong badhe dipun tayangaken wonten layar kaca, dipun serat wonten ing layang kabar. Apa pantes lamun to para kawula mangsu kuwi dina-dina mung padu mung tukaran kaya ngoten niku. Jane ya lagi iki ade tukaran ya Dik ya. Iya. Wis diseneni ngono nang lagi iki lho aku iki. Aku mung luwe karo pengen ngerokok. Jan kuwi lho. Kuwi aturan mung pengen ngerokok ngedeg ning pom bensin kelakuan apa. Nah ning kene ora oleh ngerokok. Pun. Ora. Mong elingi lek liwat kidul biasane ya bareng aku lho kowe iki. Diam ora. Seneni karo karta meremo. Wis melek kowe. Pun. Arang-arang tanggapan yani itu tak dupak lho kowe. Mboten ora. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nadyan kados pundi kemawon. Kula tetep badhe nyengkuyung dumateng Narendra nggawa barong Prabu Gombang ingkang sumaguh lan sumanggem badhe merjaya para Pandhawa mapan wonten ing wana Kamiyuka. Nggih mboten napa-napa. Kula namung elek-elek menika njenengan menawi kersa mboten nggih. Mboten napa-napa. Yen ratu wis paring dawuh wis nyabda ngono mbok aja mbanggel, aja kuwi ngengkel kaya ngono kuwi. Kowe nyuda marang kawibawan. Lho, aku saiso-iso ngelekke mergo derajat kuwi pendhita. Matwane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane, ditata resulah bawane. Ning kudu empan papan ngibarate gamelan nganggo laras. Laras-laras apa yang sepingine gamelan tak dol malah ora.
Kuwi aturan jere Ratata. Sing Ratata iki kowe pati sing kraton para Kurawa. Rusak temindake kaya mergo patri wis ngono kuwi. Pun. Bah, piye to iki? Pun niku lho, pun dugi niku ndang dipangan kerdusane niku ta. Ngumun laku yu. Aku ora ngerti lho janjane lakon sing neko-neko ngerti ku adem ayem tan ana perkara apa kabeh mung anane guyub rukun ora. Parandene kaya ana insiden iki. Meneng awake dhewe derajate mung dadi apa parekan iki mung ngestakake dawuh ngono wae ora perlu rembukan sing neko-neko mergo ana paribasa. Putih meneng ati. Ger. Lah jeneng nyegat iki kudune sing kowe sing ngenteni ora malah bis kon ngenteni kowe. Ngapunten. Yo, ngene salah ngono salah rewel. Paman Sengkuni. Wonten dawuh. Paman Sengkuni. Nggih wonten dawuh. Mangketapne para sata Kurawa jampangi memanuke lakune Prabu Naga Kumbang anggene mlebu wonten ing wana Kamiyoga. Yen ana bobol borote bika kabeh sakadang kurung ngestakaken dawuh. Bapa Durna wonten dawuh. Sampun ngantos pegat lan kendhat anggentika meminta marang Sih nugraning Hyang Agung muga tansah anjangkung dumateng negari Ngastina. Nun inggih sendika ngestakaken dawuh. Kartomarma kuwi ora ana dawuh maneh. Bubarna kang padha gantung sibuing Sunedya kundur hangedhaton. Lho nggih, prastawa pangandika paduka kalilan kula amit madha pasilan sinuwun. Kalamun Cinandra lir Jawa